anak al-kalaming omongan thayyibah kang bagus. Dadi nerangno kewajibane ngulang anak babakan omongan sing apik. Wajibulan wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Apa ayyudriya yen to nglakokake sapa muslim lisanihi ing lisane ae muslim alalamin ing atase guneman thayyib kang bagus wa alfadzin lan ngomong malihatin kang manis. Jadi wajib kanggone setiap muslim sing duwe anak ya iku ngulang anake, ngulang guneman sing apik, ngulang omongan sing apik ya. Ora trimo sunnah tapi wajib ya. Wa yuhrizahu lan ngreksa sapa muslim hu ing anake ang kalimatil fuksi saking ngetokno kalimat-kalimat kang elek wa muhlamat lan guneman-guneman kang ora ana manfaate. Dadi aja sampe awake dhewe iku duwe anak omongan elek. Omongan elek kira-kira omongan sing ora ana manfaate. Lu kewajibane wong tuwa ngelingno anak, elingno pisan pindho kok ora kenek nek wis gedhe rada diwedekno. Mumpung urung keblanjut. Idap tada'at tatkalane ngawiti sapa muslim sapa anak ya atakaluma ing guneman. Dadi oleh ngulang anak iku dimulai sangka iso omong. Dimulai sangka iso omong, kudu warai omongan sing apik, ngucapno perkara sing apik sing kira-kira ana manfaate. Kamalan Nabi sallallahu alaihi wasallam akrimu auladakum wa ahsinu adakum. Mulyakno sira kabeh auladakum ing anak-anak ira kabeh wa ahsinu lan bagusake sira kabeh adabahum ing adabe tata kramane auladakum. Ya Kanjeng Nabi, anakmu ku mulyakno adabe didik sing apik. Mulyakno. Lah carane mulyakno anak yaiku mang kon guneman sing apik, omong perkara sing apik, omong perkara sing kira-kira ana manfaate. Bocah iku nek wis sekali keliru sampai gedhe kok keliru dandanane angel. Mulai iso omong ku kon wajib dikon marai sing apik. Kok nek ora diwarai sing apik menggak kelas TK iki rada gampang. Kelas 1 rada gampang, kelas 2, kelas 3 wis mulai angel. Kelas 2, kelas 3 iku cara bocah sudah terbiasa ngomong elek. Iku dandanane rada angel. Dandanane rada angel. Mergo wis iso mulai bantah. Wis kumpul-kumpul karo kancane. Mulai bantah, wis mulai iso bantah, wis mulai iso kumpul-kumpul karo kancane. Mulane iki dikon marai omong sing apik, omong sing kira-kira ana manfaate oleh mulai marai yaiku mulai sangka nalikane bocah iku mau iso omong. Aja sampe wis lulus SD, lulus MI terus kasep menengae. Mboke menengae, bapake menengae, wah akhire bocah ora sing kontrol. Akhire gak ono sing kontrol. Ketika wis mulai kelas 2 iku dandanane wis mulai rada angel lho, urung angel. Rada angel iku kudu mulai
kira-kira kok rodok batas saite mulai dipedhekno saite. Bare tumat.